Wis to, Pak. Oh, kan. Lew. Ah, kopi-kopi. Gini. Di babon. Dokumentasi.
kanggo seser Pak. Nganu wae apa ni? Walasane agen isor, walasane metu agen isor, walasane ngletare. Rasa iku rono wae ngono. Wah, cek iku dilurine tanganmu kena nggo. Terus, terus lurit terus. Kerota. Wancuk. Apa iku sampah? Sekarang kena bae. Lho so. Sak letak ke sampah. Yang kan. Enggak tuh jarane masalah. Enggak iki ben ketok. Enggak iki. Yuh. Mbak telanjang, Lur. Terima kasih, sampai jumpa.